dadi kembang lambe ora mokal akeh sing padha nyatane yen to keni murupake sembangate yen to banyu ke patriote Kutha cilik sing kawentar edi beni gunung kelot sing ngayomi Blitar zaman Jepang nate kempar peta pronta sing dipimpin Supriyadi Blitar nyimpanane ojo pahit ne candi panataran Blitar nyimpan layane Bung Karno proklamator presiden kepisan ono cita jare pati Gajah Mada ingkang bisa nyawijine Nusantara lan uga Bung Karno sing kondhang galoka eneng tlatah Blitar lahir cilik mula ora mokal Blitar dadi kembang lambe ora mokal akeh sing padha nyatane yen to keni murupake sembangate yen to banyu nyukulake patriote atur sugeng dumateng kang samya dateng amprek sani badan kula wujud camang malang-malang ampun ngantos samya cingleng mangke mudah masangarang atur kula dumateng kang samya priksa ageng alit kakung putri sepo muda sedaya yen wonten lepat kawula nyuwun gunging pangarsapa kula niki topeng ireng setia rimbang
rupa kula ambeteni nanging tasih golongane santri sayati sawak samiang nglampahi kesenian warna-warni sampun cekap kang dados satur kawula ugi sanya sakecana lenggahira sedaya sinambi wresa kawula kang rupane boten tata. ning kutha Solo modal lan mudi ning taman Curug ing pinggir Bengawan Solo Muda lan mudi awan lan bengi to suka-suka nanging aja ngiket janji saya ning bulan rajang pucu ing cemara angin kang teko sesat gawa gendeng tresno banyu bengawan sinara jaya ning bulan lere sewu tian ang leraku kekenangan ngrasake nopo mung sarono ning taman Curug taman endah kutha Solo papan kreasi muda lan mudi to suka-suka nanging aja ikat janji ning kutha Solo modal lan mudi ning taman Curug ing pinggir Bengawan Solo muda lan mudi awan lan bengi to suk nanging aja ngiket janji Do elingo iki jamane wis tuwa tuntunan agama do dianggep kuno lakonono ajarane
wali songo sing ora kersa nyacat lan aja ngina ajarane wali songo werna-werna dikir tahlil kirim donga lakonono maca Quran lan sholawat kulinano zaro kubur aja nganti dilalekno ana carane dakwah lawan budaya umpamane kaya Sunan Kalijaga pituture mlebu ati ora krasa tuntunan agama bisa diamalno wis kabukten rikala jaman semono akeh para manungsa nyembah brahala. Ayo kanca-kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda sebab waktu iki kanggo meringati miyos Kanjeng Nabi Muhammad kang suci lan kabeh kancaku yen pinuju lagu kudu lagu-lagu supaya bersatu ojo sesunggaran kudu sing aturan mundha kaya kewan wong rebutan pangan najan kula niki rupa ameteni nanging isih santri mula aja wedi wong weling kawula dateng waro mresa ampun ngolo-olo awe tunggal bangsa lan weling kawula dateng para mriksa ampun saling nyacat mangke ndang maksiat sampun cekap lagu-lagu kula mbok menawi lepat nyuwun pangapura. wajib dilakoni tuntunan kang ana lima syahadat salat zakat munggah haji lamunku asa zamane wali songo gambarne agama Islam ingkang mulya gambarane tanah Jawa Lewat seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip mulya elinga kang maha kuwasa. Wajib dilakoni tuntunan kang ana liwa sada salat zakat muga kaji lamun kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima
sadat salat zakat munggah haji lamun kuwasa Jamane wali songo gambar ke agama Islam ingkang mulya gambaran ing tanah Jawa lewat seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip mulya elinga kang maha kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sahadat salat zakat munggah haji lamun kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sahadat salat zakat poso kaji lamun kuwasa Agama Islam ingkang mulya gambaran ing tanah Jawa lewat seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip mulya elinga kang maha kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sadat salat zakat munggah haji lamun kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sahadat salat zakat poso haji lamun